Halo guys. Mau potong rambut. Aku mau potong rambut alias potong baju. Mahal. Cocok iki nek kon gawe konten. Iya, kayaknya opening ngono. Wes. Gone nang toko ae. Ora live ya, iki kamera ya Mbak. Live kok Mbak, beneran ngerti kan. Elek. Ya. Ini ya. Nih. Bro. Yo tendek. Iya, jadi mau. Heeh, semono Mbak. Mau sing Ora gak gunting Mbak. enggak. Lho. Wong lanang brondol. Di brondol digudel. Aja nangis kowe. Heeh, sak. Saya Mbak. Heeh. Ini ya. Iya, sak mono kuwi mau lah. Manut Mbak. Iya sama ngono kuwi. Padha sing demok pinggire pendek mau kowe. Bismillah. Ya rasane. Meneng ae gak lengah-lengah lho kok padha lho. Diam. Ya. Menang. Diam. Gak lho. Menang diam mau. Rasane Mbak. Merinding Mbak rasane. Iya. Dipotong lho. Rasane ya. Merinding Mbak. Wes, ya semono, Mbak. Wes Mbak. Apa Mbak iki Mbak? Ya Allah. Lucu tenan. Pinggire kuwi moto kok men. Foto. Moto. Menang aja buju ae kok kedereng kok. Padha menang ae. Menang ae to. In. Iya. Buju ae. Bukur dik lu. Jinglo. Lo deh, lo deh. Ae. Aja buju menang ae. Gak podong kok. Cuma biasanya pirae mah. Mencoba. Menang. Ben Apa rapo. menang? Ae menang. Menang. Jinglo. Kending kluken we. Atau dah ngasih di pecah kok. Menang ae. Ngaju lho Mbak rambutku. Menang ae. Wes sampai Kurang jane lagi. Menang Mbak. ae lho. Wis jejak sirahe. Menang ae. Menang ae. Menang. Wis ya, Mbak. Iki apa atrap sak itu yang dapat gelang. Ya cantik lu. Oh gak jual. Ya di anu Sasa. Udah selesai guys. Dah, ke sana. Halo guys. Oke. Terima kasih. Bye.